Mek. Kok bapak iki ngopo to, Luk? Aku ngopo? Lah kowe iki goleki apa to, Dik? Duit lho. Heh? Duit. Duite sapa? Duitku. Lah mau mbok kene ngendi? Kene. Sempo golek sing tenanan urung. Wes. Lah duitmu ki pira to? 2000. 2000? Heeh. Yo yo mbok ayo yo ora roh. Mbok jujuran ngono lho, Pak. Kok bapak kok jujuri jujur ngopo bapak ki tra yo ora cukup duitmu kok? Paduke didelekke ge arep nggo tambahan neteng to. Tambahan neteng sembelmu kok. Kerek tak iso. Kowe kok ayo ben. Dek. Tuwe. Lu. Kowe kok ayo apa? Tuwe. Tuwe. Bukan yang ngerti kene ngerti kene oh jadi kue ribut deket mau ki ngocek wiki aku ngguyu aja pak oh ragu ragu yu aku lu aku ragu yu tenang oh ini nah. Aku ngguyu orang aku ragu yu lu tenang aku ya Allah aku biar mau penyita apa-apa lu biar anak lu wajah waduh morena kuartakon duit ya biasa ya rasa muring wajahmu biasa ya kue rasa gue liat rusuh karaku lu rasa gue liat rusuh lu aku yang jengir gue malahan aku gak ngerti duit mulut deh senan tenanan lu nah ya Allah dek amit duitnya mau bukannya ngendi kene kene bukannya kono iya kenapa terus buk tinggal ngendi bukannya aku dolan neng jopo mau duitnya buk tinggal ngene ngene iya neng kene apa neng kuping? Kene. Neng kene apa neng kuping? Kene. Neng kene apa neng kuping? Kene. Hei, madem porene dise. Cekelan kupingmu. Aneh ora? Sebelah e. Iya, Teng. Iya. Iya, aja muring, Pak. Malah titik e muring. Muring iki sopo? Aku. Hei. Mana sih kowe? Tuku jajan lah. Lali deh. Ndi? Awas, kupingmu goseng. Sengger iki. Sing ilang.